gurung-gurung wis didisiki iku mi. Kakasen. Dadi gak kate assalamualaikum ya. Ya tetep ate aja ngreken arek-arek. Lho lah nggih, sreweg kepoke. Nggih saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab cuma ten ngajeng mawon. Sing mburi gak ana sing jawab. Nggih, apa maneh sing kanan nggurine iki belas gak jawab. Malah rasan-rasan yuk. Rasan-rasane ya napa? Lho sing metu gapura jarene. Loh. Nggih mboten napa-napa wong antene gapura niku kan nggone napa niku keluar masuke penduduk ngoten niku lho dugi Kediri, dugi Jombang kan mesti enten gapura. Lah awake dhewe iki ya gapura ya ben gak salah. Awake dhewe iki kan yo lebokno Seniwati. Ngetokno Seniwati maneh. Ya gak ngono, wong kok rasan-rasan. Lah mboten napa-napa lumrah niku. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Kak kompak ngantuk jan. Dijawab sareng-sareng nggih. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah katur sing rawuh. Amin. Selamat warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kaya selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delon Mami Okta sing salam jawab kabeh. Nggih, kepireng kok. Asalipun jenengan uluk salam niku wau nggih pireng. Jawabe nggih pireng sampai sama Lea. Sama Lea iku apa? Tempat penguluran jasa. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh pini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun dumateng para warga ingkang sampun mirsani. Uga ana sapa ayu? Nggih, mboten suping ngaturaken matur sembah nuwun Mami. Kagem channel-channel YouTube ingkang rawuh ing dalu menika sampun bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Tenggene Budi Wijaya TV wonten serial komedi humor. Nggih. Wonten ludrukan ingkang terbaru nggih menika Campur Sari. Campur Sari Ndelewung Anti Galau. Lan apabila jenengan kepengin pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur tumplek-plek ten kene channel YouTube Gundul TV. tasih ayang koyong dinten iki padatan saben nggih menika sound system yuk. THC Audio Lighting Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Ugi konjuk matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu tepuk tangan sabu kabeh. Nggih, matur sembah nuwun dalem maturaken kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya sabu saking Sobo Punden Abah Solikin matur sembah nuwun rawuh ugi Wotan Sari ugi Lamongan Tikung Watu Gede Bunga Ria saking Asem Gede Abah Didi ugi saking pundi malih Mi? Setro tim Kopior Abah Samroni Abah Jarwo ingkang sampun mirsani sembah nuwun ugi tim Pedhot Jalur Langit Kaji Suwut ingkang sampun mirsani ugi. Nggih matur sembah nuwun. Yuk nggih wonten informasi ten mriki napa kasengkuyung dening dua sponsor. Napa niku? Salon Hera Wangi Wedding yang terkenal Mama Hera. Oh nggih. Ugi kunjuk Harum Makeup Wedding sami-sami Banjaran. Nggih. Wis Salon Hera Wedding kali salon napa niki Mbak Hanum niki Mbak Hanum melayani paket wedding. Oh nggih. Tradisional, Nggih. modifikasi, Nggih. nasional, wis tumplek-blek, paket-paketnya komplit. Oh nggih. Ono paket elit. Napa? Paket elit. Oh nggih. Ono paket tengah-tengah. Ono Nggih. paket kaum duafa tadi iki padha milih sing endi. Oh nggih. Apa maneh anak yatim piatu? Nggih. Insyaallah digratiskan. Oh nggih. Oke mboten supir lakar santri sawunggaling Abah Muin saking
Belinda matur sembah nuwun rawuhe. Pasukan botol kecil beringin anom cerming gresik Bang Sandi Bang Sadewa saking Sugeng Balung Dalu. Panggang matur sembah nuwun. Nggih langsung kemawon Yuk nggih. patatan sampeyan menika Pedayan Sekar Sari Serba Sepi monggo dipun wiwiti sesarengan duo wedding Trans Jatim Sugeng Dalu. Iya wong ganteng Trans Jatim weh ngono ae mencep kok. Kaya ngene rasane tempe kaya kentang dibunggu rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang ginawi lakon. Sepinawale matur sembah nuwun sohane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Langsung kemawon dipun aturi primadona saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Riyen nek mami niki wonten serat dalam waos riyen nggih. Mengke kelek wis kadung iku Lali. Sembah nuwun mas-mase saking keluarga YouTube. oh niki saking niki mun doangu. Nggih. Abah Kusnan, Ibu Abah Rofiatun Kusnan. menerima pesanan kambing nggih untuk akekah ugi kurban siap saji saking Pidodo RT Setunggal RW Gangsal Desa Sumput. Lagunya ingkang dipun suwun Bojo Nggih. 2 Bojo 2. Bojo loro. Nggih. Nggih, Nanti monggo. ki apa Kusnan kok gak ketok. Nggih. Bisa menghubungi langsung kemauan WA-nya ini 085 852 114259. Langsung kemawon sesarengan duo artis. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Kinengipun Salome ugi Sugeng Dalu Kaji Jamian Jelakar Bekecot. Nggih. Ugi Abah Suyanto ingkang dipunaturi calon penanggap. Nggih. Nggih, Loh, Sugeng Dalu. calon penanggape ki akeh Mi. Wakeh. Cuma karine
ngenteni tanggale sing kosong alhamdulillah ya Mami. Bulan songo wis full. Nggih, pokoke lek kate nanggap ndang jauh-jauh hari ndang cepet DP. Nggih. Ugi kula wonten informasi dumateng jenengan sami khususipun panitia ataupun warga. Mbok bilih ngersakaken gending cukup dibawa aja nggak boleh naik. Nggih. Ben awake dhewe iki kelihatan etika, estetika, kecantikan. Oh, nggih. Nggih, langsung kemawon. Si cantik jelita ning Rani Asmara dan ning Dias Aprilia. Anyar. Jombang esok eleng sore eleng dieleng-eleng ora tau disambang tak kali kula kali arep nyabrang gak nok wate edan gemati kula gemati yen tak timbang padha abete sok nyaling sore nyoleng sulingane arek Surabaya esok eling sore eling dieling-eling ora rumangsa Rating sampun kapireng keningipun sesarengan Mbak Rani kali Mbak Dias. Dias. Langsung kemawon. Sing duwe gunung cupak. Ning Sanana Disco Semerbak Seng dan ning Marsa Aulia. maneh mencelok nang pari aja ngenyek lemas karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati Ngalang keke walayange katung walang katung dawa sudange walang katung dawa sudange barang wis kadung dikapake ireng-ireng sing arang-arang timbang klali luwung titinge beno seneng aku gak ngelarang angger gak lali kewajibane walang kekek kok tak ombeni yen wis wareg mulya ngulon sampe tuwek jamian tak tresnani mula aja sampe lak dipek wong jos kan. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manisnya Jawa Timur Jaritran Jatim ning Nyantika Dimasari ning Nur Kumala Dewi das loasak solae rene sukun saking Parawa Neman ayo manut talirane jaman tanah selewung atiku kuyuyan selaganmu saya nambahi wangun dasar ayo lancar kuning ora urung atiku dadi komeng nesema sedidik aku wis trimo kono tangguh tamu kangen kore awange tan salewung atiku tak bisa lali Mami Galah. Mami ketoke
Gawenan Mas Ardi. Ayam tantram sawangane. Nggih. Langsung kemawon. Masih pelantun tembang-tembang manis campur jari dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang. Ning Ani Kumala dan Ning Kiki Amelia. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, gulane pasir, gulane pasir, sing manis, tak pikir-pikir, aroma manis, aroma manis, aroma manis. Weton Lamongan, wetone Lamongan, sing manis dadi omongan. Romanis lopatu katoning, sing manis katoning ati. Sing manis ora ketemu aroma manis, aroma manis, aroma manis, wetone Jombang, aroma manis wetone Jombang, wis suwe ora nate sembang. Kaireng gede ngarum manis Bu Menik kali Bu Amel. Monggo dipun aturi salajengipun. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Fikum Sukrisna dan Ning Rizky. Masih bersama Bedayan Serba Serbi. Sak lembar godhonge karo waton sabar sak betara. Yen mas tetes awas sak solae cembung beton ning anjuk wis suwira nate kepadhok jare longongan su ning pengawan sul suwira ketemu awang nganti guru yen ketemu aja kuyang-kuyu jamang paryane eling kaitane. Jamong katar jenengan sami sesarengan Mbak Fikum, Mbak Rizky kali Mbak Yuni. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Marimar, Ning Titin Subayu. Anyar Mas, mari mudun mesin anyar. Empat seniwati sekaligus, Ning Sartini. Genes gonas ora butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe. Dari mana datangnya dari Solo turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke kali.
saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya langsung kemawon. Senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang pertama dipun pandegani Ibu Yayu saking Mantuk Lamongan. Ning Mary saking Mojosari. Ning Irma Arifin Saking Jombang. Kanthi gending bedayan Jula Juli nonstop. Suwane para warga yang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Nggih menika patetan sampun bedayan Sekarsari serba serbi. Langsung kemawon Mas Jono mblender ngiri tembangipun campur sari. Monggo Mas tarik. masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang. Sumonggo Mas Jono. Abah Suyanto nandi wonge. Sumanun katur Sapu Cinandang sugeng dalu sehat selalu.
kaya iki Riko sing bisa nerimo apa kudone nyiksa batin raga Riko mutusno ninggalno Sampun kapirang temangipun wis sisa sareng katrenjenengan sami nggih. Saking keluarga tuan rumah ngersaken gerikis nggih. Apa Suyato? Hanya sekali
saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat gugur. Kene ya. Jelokot tuh.
Sopo kebon, ayo. Ayo Mas. Apa Gusnan? Gak lagi tadi.
bangunan panten atu kota kabu meten gimana kok kalau mau pasukatan pedayan Sekar Sari Serba Serbi ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten informasi wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sironing suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Matur sembah nuwun. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Lan kula Neng Lingo Wijaya Ngaturaken sugeng talulan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kaula nuwun.